sinopsis pendadaran Sukolimo. Pendawa dan Kurawa berguru pada Sang Durno tentang teknik berperang dalam kenaikan pangkat. Pendawa dan Kurawa harus diuji dengan bertanding. Tiba-tiba Kongso yang sedang mencari manusia yang berbadan putih dan manusia yang berbadan hitam menerjang area pertandingan dan terjadilah tawuran yang begitu hebat. Sang Durno melerai dengan menggunakan kesaktian angin kencang. Angin tersebut mampu membuat Raden Kongso terpental jauh. Tenteramlah suasana tersebut. Pinurwaka purwakaning kandha binabar babaring carita anenggih pendadaran siswa Sukolimo Raden Kongso anitik cinarita Pandhawa lan Kurawa ing sawetawis kalampang lebur tapak padha pepadhaning sang Begawan Durna ing pertapan Sukolimo arsa kadadar penggulo entahing kaprigelan olah kegaman sarta gelaring peperangan milo sinoto gelaring pendadaran ingkang kapiji hamung siswa pertapan Sukolimo nanging hanya rangi lampah tebih papane kang dumunung ing tlatah kadipaten Sengkapura kocap Raja Putra Mandura Raden Baswara Kongso Yorisang Kongso Dewa ingkang ngempalaken Wadyabala Sengkapura ngubal babaring angkara murka denira arsa hawepala sing ngidani mutiara negari Mandura Purwaka dadya bebunganing kawuru
Srumah Wahyut Sang Jaksendra Koro Rupo Mangeses Kadi Angin Pang Sempal Kaprapal Silo Silo Kaplesat Satru lumah yuang mengungsi Kagiat kaguh to Kang coko coko bumi Cakat wasisaning Bathara Mugya Dewa tansah ngayomi sagung kawula Sengkapura. He Paman Patih Suratrimantra. Nuwun inggi angger kangsa paring dawuh kados pundi. Sartane Yayi Prabu Indraprasta. Kawula nuwun inggi timbalan Prabu Raden. Aja padha kaget. Mula rikalenggahan iki ingsun menata glaring baris wadyabala ing Kadipaten Sengkapura karana bakal nyembadani karsaning ingsun ingkang wis tak dawuhake tatkala semana. Nuwun inggih karana cubluk ing pangertosan kula. Kula miterang adroning karso ingkang dipun mekaten wekasanipun nggir. Wahahaha. Iman. Nuwun sewu. Kirana sampean pun sepuh paripeksa kula ambaling malih. Kula pitados wonten bab siningit sinandi ingkang dipun dadosaken wadi tumrap negari Mandura. Ingkang dipun tindakaken Kanjeng Prabu Basudewa wonten mutiara seto selo cemani ingkang dipun singitaken dening Kanjeng Rama. Tegesipun kados pundi menika? Wah, jan. Kanjeng Rama nyingitaken wadi wujud kebobole lan ancemani ing tlatah Mandura. Ning kula dereng ngertos wonten pundi papanipun? Kanjeng Rama ngingu kebo kalih ayam ngoten menapa. Waduh paman paman. Cetha belakane Prabu Rama Basudewa gadah raja satra sanesipun kula. Tasih wonten Pangeran Mandura ingkang dipun kebonaken dipun singitaken wujudipun satra bulih lan satra ireng cemani. Mila saking menika gesang kula mboten badhe tentrem yen dereng saged mejahi satra kekalih menika. Loretipun keprabon Kanjeng Rama Basudewa kedah kula ingkang nata dumadi ing negari Mandura. Gocleng-gocleng iblis laknat padha cecek edan. Wah, yen ngateng ingkang paman saged jumurung kersaning anggir kangsa delok. Walah dalu. Bagus man, bagus. Mireng tembang rawat-rawat kabar sumebar pawarto ing rata ing tlatah negari Ngastina mapan ing pertapan Sukalima badhe wonten gladen perang gedhen-gedhenan bebasan jagat sampun brebek lawan warta menika. Kula pitados miturut sejarah wonten sambetipun antawis Mandura lan Ngastina. Mila ampun wedi kangelan ngriyuk kempul bebarung sinang budal kewadya bala Sengkapura tumuju Sukalima sinambi hanonton gelaring pendadaran milang milen upaya yen ana satra bulilan ireng cemani dipateni dicejuwing batange. Lajeng kepareng pidal pinjang menapa Raden. Rit rampet brungkat kimpul gacah gelar Singaharang budal dina iki. Thank you.
Lek kuduk manyar-manyar. Oe anakku kabeh para pendolan Kurawa. Ninggih paman Pandhita Durna. Wah, opo bapakku Durna? Paring dawuh, kula dawuh, kula dawuh, kula dawuh, kula dawuh. Wis, aja padha sawer manuk. Rungokno dawuhku iki, Nger. Wis temuka titik wanci pendadaran siswa saka 5 kabeh, Nger. Kabeh bakal tak dadar babakan kaprigelan ngelmu lan ulah kridaning peperangan. Mula kudu ana pranatan kang bakal tak andharake. Siji, lamun nggawa gaman, kudu gaman kang padha. Loro, ora kena padha kroyokan, kerubutan, cara kecu. Telu, ngaku kalah kanthi sasmito kumlawaning asto. Papat, kang wis ngaku kalah ora kena dibacutake mula soro. 5, ora kena gawe tatu natune apa meneh jalari pepati. Kuwi mau dawuhku, Nger. Yen nganti ana ingkang mrengkang mrajang pacuh kang gawe bocah kuwi tak anggap gugur utawa ora bakal tak lulusake. Nggih, sendika. Wis enggal mangkat tumuju ana papan kang wis dicawisake sasana tinarbuka. Wis kinubeng para raja sentana kawula sing padha bakal ngerti kaprigelanmu kabeh, Nger. Capori kala semana Sang Pandhita Durna ngempalaken para satra pendolan Kurawa paring dawuh bab pranatan pendadaran saka 5 olah kridhaning peperangan satemah bisa mahanani Ponanggara Gara ingkang langkung ageng. Sang saya dalu araras
Siti Sonya Madya Ratri lumrang gandaning pospita sang Dwijawara drengonga lir swarane madu blonto manungsung sarine candraning goro-goro bumi gunjang langit gumarang tangising bumi kalawan langit tangising bumi lindu sedina kaping pitu ketik godo lemah blegak akeh tanam tuwa kang mati kapentang telo mino minok satan wari satu datan antuk buku taru-taru kang rantok katamen samiron ageng tangising langit udan barat selam longsok luang pating palengkong tejo mangkoro-koro lepen banjir bandang bladak nganti dugi pategalan soho pasabinan ngerusak tanam tuwuh gunung longsor tarung pada dini gunung lemah blegak pecah mandro geng rebah melasah pindo babatan pacing bumi lanang rontangep tangepo lintang podori nontol redatan tatit pating klawar klaraton pating celorot bumi lalain kau tangkep-tangkep pekat dia dini guncangke ing pawono meluduk jalan yang kacau ngerut di muka tertolir kinebur kena cak-kocak gamiro loyo panjeriting sapi gumarang pangkang yang tak sokolana ake dewa kang toko widodo dali anjelai kepati awet mas pun nang gunung jamur tipe kaya hamru oh kocapu sang yang podo perso ing kawantan goro-goro nyanda tirto kaman danung katetes saking sirep podo saknaliko sireping goro-goro kapi arso suara ingkang gumaludhuk kang wonten angkasa pindho mrem kala toko suaraning gumaludhuk kang wonten angkasa sejati hangormati miyos sira silurah kemar badruna saat mojo tetigo dasar mangsa ketigo ento sinawang saka melenduk paton linawang ampak-ampak
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Reng, apa truk? Kowe ngerti ora? Saiki awake dhewe ndi? Oh, ngerti aku truk. Andi. Nang acara pernikahane Mas Utoni. Bener toh? Nah, iya bener. Wah, aku seneng tenan bengi iki. Pentas meneh karo Pak Rusmadi sing keloro. Ngucuki lho. Sing awal kae ketok enek rasa laki nang gedung kaca sak durunge dipugar. Oto truk. Ha iya. Gong. Lagi ngopo iki? Lagi dolanan HP, truk. HP kuwi apa? Handphone. Mosok ora ngerti to? Yo ngerti aku. Wis, HP-ne disinggahke sik, yo. Tak singgahke. Wis to? Wis. Walah, mah remuk. Lah kenapa remuk? Lah kepidake. Walah, wis. Matur nuwun dareke pentas dhateng Ki Rusmadi sak rombongan ugi ingkang sampun nuntun pentas seni pakliran dugi mriki. Wah, seneng tenan aku. Matur nuwun ugi kula aturaken dumateng keluarga ageng Ibu Kasimah dalu punika nanggap wayang nggih nderek melestarikan budaya Jawa awujud wayang kulit dalu punika. Wes gak nembang. Nembang apa, Truk? Yo, sing penak sikik. Pepiling apa? Yo, pepiling tatos. Aku males kepengin nembang meneh. Nembang apa, Truk? Kowe, Truk. Aku tak nembang waru doyong, waru-waru doyong. Ya wis yo, ya wis. Waru-waru doyong dados. Hey!
tuku geplak menyang Bantul, rasane enak menul-menul. Masuk to. Masuk. Nyangke ngember kiwateng. Abang-abang gendero londo, lambi abang go tondo moto. Wah, kok ora masuk to? Kowe ora kurang laras kok. Kok apa? Saiki aku wae. Aku wae. Ajal. Ora masuk-masuk to. Lambi abang gendero londo, lambi abang go tondo moto. Ah kok dora mlebu to. Ya wis lah sindene wae. Manut aku ora masuk-masuk. Cagak listrik dikeyake. Rasah nenggak-nenggaki wis ben sindene wae monggo. Alah ngetan bali ngulan apa setiane kelakon. Wah, cen penak kok tembah nganune lagune. Ling ngendang bagus ndene ya ayu. Weh, ladal iki anak-anakane do ning kene to. Tak goleki mubeng desa ora ketemu. Jeblare ning kene. Kowe to sing mari. Iki sing dhuwur. Marah-marah iki kae. Kok brebek ana bayek, ngerti ora? Ora to, Pak. Ora dikandhani. Lho kae, Dulun, sawangan kae lho. Bendaramu Ndara Permadi. Halo, diparani ayo. Nggih, Pak. Monggo, Pak. Yo, Mar. Thank you.
wonten dawuh Gus Ndoro kula, Ndoro Permadi. Kakang Semar, mestine wis ora kasamaran bakal gunlare pendadaran Sukolimo kakang. Wenehono doyo mandoyo dimen tetek jejek santoso jiwa kaprigelane Permati. Nah, bleguduk monyor-monyor. Titis jaes padha nitis nutul petis. Nggih, Gus. Menika mujudaken pendadaran lahir lan batin. Tumrap lahir panjenengan gladi peperangan, nanging tumrap batin sampeyan ngabeksi dateng bapa guru lan tiyang sepuh. Mila ampun ngantos damel cuwa. Monggo dipun greget taken malih, dipun undhak aken malih, dipun nyecep krawuh kang miguna tumrap sanguning gesang jengan dikoden. Truk, pendadaran kuwi apa ya, Truk? Kareng kuwi radong. Pendadaran kuwi endok diublek terus digoreng kuwi jenenge pendadaran ngono reng. Kaki rak ndok dadar, Gong. Beda, kowe iki sekolah apa ora? Lho sekolah, lulusan apa? SD. Yen caraku saiki unjuk prestasi. Unjuk kemampuan supaya padha sengkut gumregut anggone padha nempuh bangku pasinawon. Pokoke ben kabeh siswa pokoknya beri kabeh siswa ketok kapinterane sesuk ana pendadaran yoga barang ben kabeh iso kapan-kapan ana tanggapan siapa ye iki dalange cilik didadak didadar ana kaundakane apa ana kaundakane apa ora karo taun wingi ngiras pantes nguri-nguri budaya wayang kulit nderek latihan matur nuwun nggih. Weh tole boleh wes ojo podo ribu dewi ini buri ayo dereke bendaramu oke mau ayo pak yo mar Thank you.
Wala dalak ora itu ujar wong gaplok. Cetok kaya wujudnya bocah belilan bocah ireng cemani. Woi wadya balas kok kura. Woi ampe awur-awur dateno gegeran pendataran siswa sukolimu iki. Dimen gampang ngeroco kegaman bocah belilan ireng cemani kaya. Woi ojo mau kepandak takon dari batang woi. Woi Alah. Kuduk monyor-monyor kowe lakok dadi gegeran kok ngene perang ampe ora karo-karuan wong pikanane padha ngebiuk perang gagemburan yo ora tak anggap ora tak anggap durna kuwi wong arahan tak seblak barat tak sebawani sing dudu murid saka limo kontalo sing adoh. Woi, lah talah. Woi, waduh.